yen ngono butuh duit pirang miliar kowe kondo ora butuh duit yen pangkat ra gelem duit ra gelem apa kowe njaluk wong wadon sing ayu rupane sing model piye sing mbok jaluk ora butuh wedokan ya abrak opo ditari apa-apa tek emoh ki karepe piye wani tenan kowe Bilawa deni apamu kowe tanding karo aku tak ngibaratake wedhus pruncul ngadepi singa barong timun mungsuh duren timune aku durene aku cebran duren rasik garem rapat gurone batangmu kowe tanding karo aku tak ngibaratake tomat mungsuh duren tomate kowe durene aku aja keceblokan kesinggol wae mecotok nyawamu iso ngalahke raja mala padha karo iso ngraji angin iso ngalahke Bilawa padha karo iso ngalahke malaikat Jibril lambene sumbar ya sumbar aja nyandak malaikat mak prindine ditokku setan yen tantoloso mengko sang Utama mangkono Sri Narendra mudha wus nyolon anggrapa paduh Raden Seta paduka jimat sesembahan kula blaka suta blakotang terus terang kemawon pancen leres lan kepara nyata bilih kula anggadhahi anak namung anak angkat utawi anak andane leres naminipun pun Jagal Bilawa utawi Jaka Bilawa yen pancen kaya mengkono banjur palungguhan iki ndi anakmu si Jagal Bilawa pun ngapunten Gusti sampun pinten-pinten dinten anak kula pun Bilawa menika tilem wonten ing kandhang amargi sampun mboten teng pundi-pundi mila nggih tilem mawon teng kandhang Bilawa nggih tur le turu menika mboten lumrah menungso namung sumendhe wonten palang kandhang pramila nyuwun pangapunten gage gugahan sampun pinten-pinten dinten menika kula gugah mboten purun tangi yen pancen kaya mengkono apa ndok lelani aku kepingin weruh kaya apa wujude anakmu si Jaka Bilawa kaya apa bener ature si Dwija Kangka lamun to pideksa Rawa Birawa ning nuwun sewu papanipun menika reget mapanipun wonten kandhang wontenipun namung telek sapi menika wontenipun namung tletok ora dadi apa aku kepingin nakyenake kaya apa to putramu sing jenenge Jaka Bilawa yen ngaten mboten langkung kula dherekaken ning nyuwun pangapunten Raden panggenipun rusuh Raden ya ora dadi apa Kunto
patang ketikang sayang gongkoro katani romobat mabit menika anak kula pun Jaka Bilawa anggenipun tilem benten kalian tiyang limrah meleke sesasi utuh babar pisan boten makyut ning yen gelem turu ya pinten-pinten dinten boten nglilir babar pisan gagah gedhe dhuwur cerapang gumbalane melang-melang dadane sak tebok jembare pating granteng otot bebayune yen disawang anakmu nadyanto semune ora kopen ning sejatine anakmu ki ganteng anakmu ki jatmika leres kaya nom-noman kula riyen nggih ngeten niki kula nggih ganteng jatmika ngeten niki yen pancen kaya mengkono aku njaluk palilahmu ki Demak coba anakmu tak gugahi monggo kemawon nanging kula suwun ingkang ngatos-atos adatipun menawi ngantos Bilawa niki mangke nglilir saestu wong yen nglilir kaget ngoten niku tan ngrunga malah ngamuk kaya wong setanen aku bisa ngukur lawan lelakon iki mara gage sumingkir tak gugahi coba katon lir kincange ngalis risang maweh kandrung tublas iki jan-jane menungsa apa ki Walakas ing atase tak taboki tak ajar tak tibani gaman wujude godhong obah wae ora nggih malah saya banter ling ngorok niku napa aturan ngoten niku ngono sak desa ning gugah dumateng Bilawa mboten ana kelakon mergo anggere digugat mung sambate ngoten ta niku ning bareng wis rabi biasane malah ganti wah ngoten niku dan banjur piye carane gugah lawan anakmu jane kula duwe cara ning niki mbebayangi tiyang tilem niku yen angel gugah-gugane waton dibubut wulu puhunipun tartamtu badhe nglilir wulu puhun ki apa wulu puhun menika wulu ingkang mapan wonten jejembol sikil niku yen mang babut mesti nglilir tenan saestu kula riyen nalika tilem niku kalih bojo kula dipun bubut wulu kula nggih jegerat ngoten niku ya wulu puhun sanes wulu liyane sing dibubut
malah delawanan tekan ndi ora. Kowe sumingkira ning weling kuleng ngatos-atos wae tangi kaget adate kaya wong setanen. Aku tetep waspada. Wis monggo menawi ngaten Raden. Bilawa lekno mripatmu aku ki dudu wong saudon saurupan nanging aku anak Ratu Wirata jenengku Raden Sita Buminjaya kowe penggedhe kowe anak ratu teko ning pajagalan teko ning desa kudune gawe tentrem ora gawe tintrik dosaku apa luputku apa parandene malah gugak ngangge cara sing nista yen ra ngono kowe ora tangi kowe kebaing tata krama malang kadak menteleng karo anak ratu ora patut sing ora patut kowe pejabat ning nyontone elek karo kawulamu kanthi dalan iki aku bisa dadar bisa nguji sepira kasantosane bocah pejagal
kira lamun to kowe balane seta jebul kowe sing ngukir jiwa ragaku. Aku ora sengaja tanganku ki mau ngantem sirahmu Bapak. Aku njaluk ngapura Bapak. Kowe aja mati yen nganti Bapak Walakas mati sing momong Bilawa sapa. Bapak kowe tangiyo aku njaluk ngapura. Bapakku Walakas kowe tangiyo aku njaluk ngapura. Wah, nek sinden udo ae sapa? Endi? Aturan kaya ngono. Sing aturan iki kowe iki lho. Gerangane bapake dhewe parandene diantem sak kayange aku ora modar gagar otak wis bejo banget. Minggir ora ajari Raden Seta aja kok bacut-bacutne. Iki mujudake nugra gedhe sing bakal ndok tampa. Kowe calone dadi wong sing dipercaya karo Wirata supaya munah satu murka dendhuku karepmu dhewe. Prisang kaperang prinangku kinempit kampit dosang rekmaning bawana kula ingkang nyuwunaken pangapunten tumrap patrapipun anak kula pun Bilawa ingkang murang susila ninggal ing tata krami. Ora dadi apa Ki Walakas, ya malah kanthi lelakon iki ibarate sumur aku bisa njajaki sepira jerone, ibarate gunung aku bisa ngunggahi sepira dhuwure. Pripalungguhan iki aku ora mangro tinggal, ora bakal mangu-mangu trep lamun tu anakku si Jaka Bilawa minangka jago kraton nandingi jago saka kepatihan. Mula kang mangkono Ki Walakas, pripalungguhan iki uga anakmu si Jagal Bilawa bakale ndak jaluk ndak kanthi manjing oneng alun-alun Wirata munggah oneng Bladar Waja Kenteng Kawat tetandingan kelawan Paman Raja Mala. Mboten langkung sendika ngestekaken dawuh monggo klaturing rumiyini lampah lan bekti kula katur dumateng paduka kula tak meling riyen dhateng anak kula pun Bilawa menika. Sing madhep mantep rasamu aja mangu-mangu anggonmu bakal netepi wajib labuh marang negaramu. Merga ngreksa tentreming praja kuwi ora mung kewajibane ratu, pejabat lan prajurit, nanging kabeh kawula sing rumangsa urip ana Wirata ngombe banyu lan mangan enak kula wetu sarta ngidak bumi Wirata duwe kewajiban cawe-cawe yen perlu toh jiwa raga kanggo mulyaning negara. Kowe dadi nom-noman aja mung goleki senengmu dhewe. Elinga besok nasibe negara iki ana pundhake para nom-noman kaya kowe. Lan welingku marang kowe Jaka Bilawa. Dadi kawula kuwi aja mung nuntut negara wis menehi apa karo aku. Dadi kawula ki aja nuntut negara wis menehi apa karo aku, ning kudu diwalik
aku wis nate labuh apa marang negaraku sing jejeg sing mantep rasamu kowe dadi jago sing bakal munah satur murka Jaka Bilawa tak dongake lanang julitmu yan Pratasena kampuh oleng sang pintulung hati sarira kotek wak simbar jojo yen ngendika kumeleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lumare dasar kakak warnanipun
Kanjeng Sri Naropati raja kang abul ratu pompa kota andika Dalah ora pangling iki anakku lanang Seta Buminjaya nuninggih kasinggihan Paman Patih Kincaka sembah pangabekti kula mawan tuan tuwa katur ya ndak tampa gawe bombonging rasa kepiye kabul kawusanane nalika semana Paman wis minta kelawan ingkang Rama Sri Bagindo Maksapati supaya dianakake adu jago menungsa ingkang mapan ana ing alun-alun negara Wirata lan ndak temtokake dina iki adu jago kudu diwiwiti. Apa kira-kira Wirata wis antuk jago? Nuninggih Paman, awit saking berkah pangestu jengandika Paman Patih Kincaka kula sampun kelampahan milih jago. Endi jagone? Ingkang mapan wonten sak wingking kula menika jago kula gagah gedhe dhuwur inggih bocah endi menika lare saking pajagalan atmajanipun Ki Jagal Walakas naminipun pun Jaka Bilawa Jaka Bilawa inggih kasinggihan Yayi Rajamala ana dawuh mapa Kakang Kincaka iki calon mungsuhmu aja waswatir kang dadi rasamu aku sing saguh ngrimah-ngrimah balung bagus Seta gandeng iki wancine bedhug tengange dasare para kawula kabeh wis tumplek-blek mapan ana ing alun-alun kepengin nekseni kaya apa ramene adu jago supaya jagone luwih grengseng supaya rasane jago luwih gumregah kudu nganggo ngabotowan kudu nganggo totoan aduh nyuwun pangapunten wanter dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama boten dipun keparengaken mawi totowan ingkang awujud menapa kemawon awit menika larangan tumraping agami lan ugi awisan tumraping negari yen ora nganggo totoan mesake jagone merga ki totoane nyawa ora kitang cilik-cilikan ayo nganggo totoan sak yuta inggih menawi namung setunggal yuta kemawon kula nderek bagus mosok anak ratu totoan kok mung sak yuta diunggahke 10 yuta dereng napa-napa kok pun minggah 10 yuta kariwani apa ora inggih menawi namung sedasa yuta kemawon kula nderek bagus diunggahke pisan ndak ngisin-ngisini pejabat negara total kok mung 10 yuta 100 yuta inggih pangke kula piyambak ingkang badhe nyekapi sagok sagak bagus diunggahke pisan 1 miliar piye Bilawa waniya aja mingkrang-mingkring waniya totoane 1 miliar aja wedi piye aku rene iki sanguku mung 20 sak totoane nyawaku cetok lamun to Kincaka lan andhane iki aku ngrusak marang bebener arep ngrusak lawan kautaman aja impas-impis jagone wani botoe kaya ngono inggih kula nderek unggahke meneh 1 triliun inggih nderek praon nderek diketokne pisan dipantokne pisan bur manuk tegesipun kados pundi upamane jagoku si Rajamala sing kalah dalam kepatihan Kincapura sakutuhe bakal ndak aturake marang Sinuwun Prabu Maksapati yen perlu tak tambahi guluku ning kasa baline nganti jago Wirata sing kalah
Koko Prabu Maksopati kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo sing tegese kraton Wirata dadi darbeke Kincaka. Rada mung tak lireke netap duka yayak sinipe dojo ban mawing wengis netra kocak ngundar andir. Aduh, kok kados mekaten paman. Kriwikan dados grojokan perkara sepele kok dadi gawe. Wong guyonan panwurunga badhe dados tangisan. Jengandika mentala, ora perlu ngrembug mentala utawa ora. Sing baku dilakoni kuwi lan kudu saguh tumrap. Apa kang dadi dawuhku? Totoane bor manuk tak tetepake ripalungguhan iki lan enggal diwiwiti adu jago liyane jago mudhun saka panggung. Kuning angin ora grane ngarako pura purnita kakire-kire bener kowe cah jagalan jenengmu Bilowo. Pancen kepara nyata. Ngerti ora kowe adu arep karo sapa? Iki Senopati kepatihan jenengku Rajamala. Senopati ya ngertiku kowe tukang gawe tabuh. Tabuh dengkelmu mlocot ora. Senopati Agung. Mulane palungguhan iki yen kena tak kandhani kok tak pringgake kanthi becik damar mancung cupeten anggenmu wani karo aku. Kowe ngibarate kaya manjing loropan. Yen kowe nggugu karo karepku kowe mbaliya kowe mundura wae. Mengko yen kelakon ya kuwi kakangku Kencaka dadi ratu ning Wirata. Kowe njaluk pangkat apa wae bakal tak turuti. Aku menungso sing ora edan derajat pangkat ora mendem karo panguwasa. Yen ngono butuh dhuwit pirang miliar kowe kandha ora butuh dhuwit. Yen pangkat ora gelem, dhuwit ora gelem, apa kowe njaluk wong wadon sing ayu rupane, sing model piye sing ndok jaluk ora butuh wedokan ki abrak apa. Ditari apa-apa tek emoh ki karepe piye? Tek beda karo wong nggenku. Wong lanang-lanang nggenku anggere nek nggudhe nek anyaran kok gruduk-gruduk. Utuh karepe dhewe wani tenan kowe Bilowo. Deni apamu? Kowe tanding karo aku tak ngibaratake wedhus prucul ngadepi singa barong.
timun mungsuh duren timune kowe durene aku kowe ceblokan duren rasik garam rapat gurone batangmu kowe tanding karo aku tak ngibaratake tomat mungsuh duren tomate kowe durene aku aja kok keceblokan kesenggol wae mecotot nyawamu edan Sumbar gak kalah iso ngalahke Raja Mala padha karo iso ngrajangin iso ngalahke Bilawa padha karo iso ngalahke malaikat Jibril lambene Sumbar ya Sumbar aja nyandak malaikat mak prindinge gitokku setan alas dan pancen ra kena dieman maju jangkah kokop getihmu
sanggeng Kahana Wadya sang kekatrabon perang kang Abramarkata wah ladalah babar pisan ora nduga ngono kowe kadangku Raja Mala ngletak ndrebabah depani lemah pun kakang kelingan apa kang dadi welingmu lamun to kowe temekeng pati cinemplungake ana madyaning sendang matahari bakale bali urip malah wimbuh karo san ndak buktekke dina ki wadya bala gotong ngene yo kaya mangkono sorak gemuruh prawadya bala kepatihan Kencapura sigrang gotong kunarpanira sang Raja Mala regedeg mangkono bangkinira sang Senopati giya cinemplungake madyaning sendang watari yektine sendang kala wau dumados saking ibune sang Raja Mala nenggih Endang Watari pramila datan aneh datan moka duwe kadigdayan linangkung mangkono ana daya gaib ingkang makarti nadyan to sang Raja Mala pejah nang lamun to cinemplungake sendang watari bali urip gregah kaya wungu saka nendra pira Ngarang panasih matur apa kakelana kesuketan mulati sisi tengganmu